SK gabunganipun Adi Purwatikip saking Ahmad Pakel Rejo Piakman Jawas saking perempatan Jabrejo Lorjo. Kami pun menyampaikan Ibu Prihatin Desa BBB wonten Bapak RT LPMK pun sedaya panjenenganipun. Kali ini pun wonten anak-anak dari ideologi sebagai padusunan betul. Penonton minggir ya.
ikut merayakan tradisi adat Jawa Jalan tahun 2025. Kawan kini pun wonten ibu-ibu kecil mesum menika nggih. Salunge pun wonten